Assalamualaikum, jumpa lagi dengan Nyak Nyu. Salam dari Desa Sendang Mulyo Ngiri, Bulu Rembang, Jawa Tengah. Untuk video kali ini ceritanya nggak terlalu seram menurutku loh yo. Jadi kalau video ini lewat di berandamu malam hari, jangan takut. Ojo wedi, tak kancani kok kene ya. Oke, kejadian ini terjadi dulu waktu aku masih mondok di Kemadu ya. Kalau nggak salah kelas 2 Wusto. Waktu itu sekitar jam setengah 12 siang. Siang loh yo, gak malam. Dan jam-jam itu kami para santri jam tidur siang. Seperti biasa di pondok itu tidurnya jejer-jejer koyo pindang. Aku berada di tengah-tengah antara Mbak Cibi sama Mbak Srom. Mbak Cibi ini tepat berada di bawah jendela di sisi kiri aku. Di kamar pondok itu terdapat dua lemari. Satu lemari pakaian di sisi selatan, berarti ning dhuwur sirahku. Lah lemari perlengkapan iku di sisi utara ning ngisorku posisine. Karena siang nanti pelajarannya Pak Mahmud, jadi aku hafalan alfiyah bolo. Iki kanca-kancaku mesti mudeng. Kok aku ngemeno apalan ngasih ora turu iki kenapa mesti mudeng. Dadi ning kamar wong pirang-pirang iku mau sing melek aku tok ngapalno sambil tiduran hadap kiri. Berarti ngadepi Mbak Cibi yo. Ketika enak-enak ngapalno sambil liar-liar iku mau, tiba-tiba aku merasakan geli di kaki. Seperti apa yo? Kayak nek klengsah-klengsah ngono iku lho, kena sikil ngono kan keri yo. Halam mbah pokoke sing ra mudeng basa Jawa yo wes. Lah batinku kan iki posisi tidur semua. Korden juga di depanku. Cendelane kan ada di samping Mbak Cibi. Mosok tekan sikilku kaine. Karena merasa terganggu jadi aku menoleh. Ngingeti sikilku lho. Kok ono batik klengsah ning sikilku iki batik opo? Terus bareng tak inget no munggah. Welo. Lah kok pocong? Pocongnya ora terima single tapi double. Posisine kudu lungguh ning dhuwur lemari perlengkapan. Sikile geong-geong tekan sikilku, klengseh ndelewer tekan sikilku jadi aku mau diubah-ubahno. Dadi kan aku dadi keri yo. Lah pocong iki mau cowok-cowok. Sing siji umure sak bojoku iku menawa. Yang satu pocongnya kain batik. Lah sing satu warnane kuning. Yo ora sida horor wong rupane koyo gedang. Pas aku menoleh iki mau pocong double iki guya-guyu karo ngingeti wong turu. Lah